Gabreng. Mungkin bakal terjadi kakang eno wis tuwe rapi senoke masih duwe lagi antara kita cintane terhalang dosa. Aye. Aye. Pengen pernah hubungan batin rasa ketun wong ayu beli sampe kawi beli sangko kongko nambah dosa kakang eno pokat kenang hukum karya. Aye. Oke, Farmhouse. Khusus kanggo panitia kabeh. Panitia kanggo sing duwe blakon kakang sisi sedulure kita dhewe. Bener. Ketuon kakang ngerti ning perasaan wong wadon mungkin sampai terjadi ora sanggup cintane dibagi-bagi Kanggo membak kunci lan mimi kunci. sing sabar senok sing sabar sing kerep maca istighfar yen ora kelakon ning dunya mangko wae ketemu ning Yuda Putra. Bener. Aye. Pengen pernah hubungan batin rasa ketun wong ayu beli sampe kawi beli sanggup pokok nambah dosa tinggali ngapun pokat kenang hukum karma. Kanggo Kaji Gabreng. Sakti Gabreng bareng Yuda Putra. Ketuon kakang hati ning perasaan wong wadon beli mungkin sampai terjadi ora sanggup cintane dibagi-bagi. Cintanya jadi bagi-bagi lara hati menok. Sing sabar senok sing sabar sing kerep maca istighfar yen ora kelakon ning dunya mengko wae ketemu ning swarga. Mungkin bakal terjadi Bakal terjadi. kakang eno wis duwe rapi nonoke masih duwe lagi antara kita cintane terhalang dosa. Coba sing mau nembang lagu dadi. Iya, terus melakukan mana-mana ya. Mana-mana. Sing bisa terhalang.